kata-kata ning video iki kabeh wis skenario. Jadi sepurane yen ono kata-kata sing ora ngenake ati dan jangan lupa subscribe. Weh. Opo? Duwe cewek. Apa duwe cewek? Duwe ngene opo ayu kok. Tadeke payu. Oh, alah. Delok endi ceweke? Nggih. Oh, kuwe. Ya ora ngono kae. Ayo Kok elek. Oh, Nanti cewek iki. Ada Nanti kamu lagi. Apa, Joy? Ya orang paling orang bisa duit toh karena itu kelas. Duit cuma cewek di sono kan? ora ngerti deh. Aku apa? Ya aku itu gas laporan barang. Alah, podo. Aduh, udah Mas Om iki sikak maju ae kok an. Iki opo? Oh, Mas. Kak Torono, jagongnya dibangkuk maju, coba opo nang ngene iki. Opo ki Mas cewek? Mudeng kok, Dik. Sikak cak kene iki om mudeng kok Mas Iki cewek. Oh iya, di tak kae sih. Kae sikak kae, Cok. Kok anak bandingkan cewek dulu? Ditonton iki. Ayu pacare nyombi, Pak ki meneh ayu pacare. Bisa ya aku ya. Belum kita botol. Langsung kesedihan kok ya. Sikat. Ini kira tahu seri kok. Bisa pas sampai ikonan nomor serian. Cewek. Seri apa nyong kira tahu seri. Oh, ngerti jebul bering ki mergo seri cewek. Iki kok asu. Opo wah Aku makani. Makani perlu cocok makani modal wedokane. Makani apa roti auka. Ini orang kok Ini sing makan iki luwih lemu kaya kae. Kanek iki kan dasare lemu nek. Ayo mangan iki. Cuma sira tau mangan. Yo madang madang modal pisan. Alah, cok esuk makan yo. Ayo madang sithik. Ini iki. Oh iya deh. Ketemu pernah aku poe cek ke apri meneh. Bisa bro, lu ngonyong kan. Kayak ngono.